sawang tak sawang panggaman ise di pepunga yang lakonnya deng seramu merapa kalati kuketot wong liat yen si podang aku liatiku keperanan merang mentok hati katang sayang tetrang pasranani senpikan salju gunungnya ampa-ampa Himalaya Himalaya gunung kondang gede dua ngantu mati inget tanah. Yeah.
Kebetulan belanja nih
bojone peane ngendi iha gelagatmu saya nyupi yani awas yo. Aku sing teko bobo. Aku minangka jaran lanang. Goleki. Aku mampu
ijo ayo ora tanggo tunggoni senajan kowe dek rondo kantungan aku gelem mantene kowe bisa
si deman spesial kagem Bopo Sekdes Kedung Jati Sukarno. Goyang dong Pak Lurah, goyang dong. Masih Dimas dia orang tau ketemu. Apa ini orang tau dijak?
ya. Rara jonglang kowe pancen ayu tenang. Ayu ayu tenang. Ramokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu dalam berang. Mula kowe dadi wanita Sukarti, monggo-monggo wancinipun sambrucai pongan Mas Suyitno.
no ora ketinggalan monggo tindak jae pokan ayo bapak ayan sumonggo monggo mas mas Rejo bojolmu heeh Pi
bujeng. Sini bingung di sana bingung. Memikirkan pujaan saya. Matur nuwun. Nggih. Engko tapi kagem Pak Lurah Swaci nggih sembah nuwun ingkang kagungan Sekar Tanjung. Bot
sing pinter ngomong agawe bingung. Ali-ali mrebat kuningan tak lali-lali saya keri.
gening-gening jawi uta tayuk ugi matur sangcang dumateng bapak undangan kamanila sampun ndherekaken lelagon wonten pagelaran agung Brimawijaya kawula sak kanca nyuwun pamit sak watawis mangke dalu dipun lajengaken tari remo usono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa, yuk.